Bismillahirrahmanirrahim. Babul marfu'atil asma'i. Utawi iki iku bab kang nerangaken pira-pira isim kang diwaca rofa. Marfu'at, iya betul, waca rofa. Al-marfu'ati, al-marfu'atu utawi pira-pira isim kang diwaca rofa iku sab'atun pitu. Wahya lan utawi sab'atun iku al-fa'ilu fa'il wal maf'ulu lan maf'ul alladzi lam yusamma kang ora den arani apa maf'ul apa fa'iluhu fa'ile maf'ul wal mubtada'u lan mubtada' wal khabaru lan khabar wasmu kana lan isim kana wa akhawatuha lan saudarane kana wa khabaru inna lan khabari inna wa akhawatuha lan saudarane inna wa tabi'u lan tabi kalimat yang manut wa tabi'u lan tabi wa tabi'u kang manut lil marfu'ati maring piro-piro isim kang diwaca rofa wahia wahua lan utawi tabi iku arba'atun papat asya'a piro-piro macem rupane anak tu na'at wal atfu lan atof wat taukidu lan taukid wal badalu lan badal babul fa'ilu babul fa'ili utawi iki iku bab kang nerangaken fa'ilahu ing dalem sadurunge fa'il apa fi'luhu fi'ile fa'il wahuwa lan utawi fa'il ala kisma ini ing atase dua bagian rupane dohirun fa'il isim dohir wa mudmarun lan fa'il isim domir fa'lid dohiri lan utawi fa'il dohir fa'il dohir iku nahwu contone kaulika pengucap siro koma zaidun koma wis ngadek sapa zaidun zaid wayakumu lagi ngadek sapa zaidun zaid wakoma lan wis ngadek sapa az-zaidani zaid loro wayakumu lan lagi ngadek sapa az-zaidani zaid loro wakoma lan wis ngadek sapa az-zaiduna zaid akeh piro-piro zaid sama terus wayakumu lan lagi ngadek sapa az-zaiduna piro-piro zaid wakoma lan wis ngadek sapa ar-rijalu piro-piro wong lanang wayakumu lan lagi ngadek sapa ar-rijalu piro-piro wong lanang wakomat lan wis ngadek sapa hindun watakumu lan lagi ngadek sapa hindun wakomatil hindani lan lagi
lan wis ngadeg sapa hindani hindun loro. Watakumu lan lagi ngadeg sapa alhindani hindun loro. Wako mati lan wis ngadeg sapa alhindatu pira-pira hindun. Watakumu lan lagi ngadeg sapa alhindatu pira-pira hindun. Wako mati lan wis ngadeg al sapa alhunudu pira-pira hindun. Watakumu lan lagi ngadeg sapa alhunudu pira-pira hindun. Wakoma lan wis ngadeg sapa aku kah dulur lanang. Wayakumu lan lagi ngadeg sapa aku kah dulur sira. Wakoma lan lagi lan wis ngadeg sapa gulami konco budak sira. Oh, sapa gulami budak sira. Oh, budak ingsun. Wayakumu lan lagi ngadeg sapa gulami budak ingsun. Wama lan kalimat asbata. Pamalan kalimat asbahak kang nyerupani opoma dalika ing mengkunu-mengkunu nahwu wal mudmaru lan utawi fa'il isim domir iku nahwu contohe kaulika pengucap siro dorob tu dorob tu wis mukul sapa ingsun. Dorob tu wis metu sapa ingsun. Dorob tu wis mukul sapa ingsun. Wa dorobna lan wis mukul sapa kita. Wa dorobta lan wis mukul sapa sira. Wa dorobti lan wis mukul sapa sira. Wadon wadorob tuma lan wis mukul sapa sira loro. Wadorob tum lan wis mukul sapa sira akeh. Wadorob tunna lan wis mukul sapa sira mereka. Tunna. Nah, sira wadon akeh. Wadorob tunna lan wis mukul sapa sira wadon akeh. Wadoroba lan wis memukul. Wadorobat lan wis memukul sapa wadon. Wadoroba lan wis mukul sapa sira wadon. Wadorobu lan wis mukul sapa sira dorobu wis mukul sapa wong akeh. Wa dorobu lan wis mukul sapa sira wis mukul sapa wong akeh. Lan wis memukul sapa wong akeh. Wa dorobna lan wis memukul sapa wadorobna. Mukul sapa itu? Nanya ada alifnya? Enggak ada. Oh, sapa wadon akeh. Wadorobna lan wis memukul sapa wadon akeh. Babul maf'uli alladhi lam yusamma fa'iluhu. Utawi iki iku bab kang nerangaken maf'ul kang ora disebut fa'ile. Wahuwa lan utawi maf'ul iku ismun isim al marfu'u kang den waca rafa alladzi lam yudkaru
kang ora disebut sebut apa fa'iluhu fa'ile isim maf'ul. Fa ingkana lan lamun ono apa fi'il apa fi'lun fi'il iku madian fi'il madi dhumma mongko dan waca dhamma awaluhu awale madi waku siro ma waku siro ma dan waca kasroh ma ing huruf kobila koblahu akhirihi kobla akhirihi ing dalam sadurunge akhire fi'il madi wa ingkana lan lamun ono apa fi'il fi'il madi iku mudorian fi'il mudore dhumma mongko dan waca dhamma awaluhu ing awale fi'il madi fi'il madi mudore mudore awaluhu ing awale fi'il mudore wa futiha lan dan waca fatha apa ma apa ma huruf qabla akhirihi ing dalem sadurunge akhire fi'il mudore wa huwa lan utawi fa'il iku ala kismaini ing atase dua bagian rupane dhahirun isim dhahir fa'il isim fa'il isim dhahir wa mudmarun lan fa'il isim dhamir fa dhahiru mongko utawi fa'il isim dhahir nahwu contohe kaulika ucapane siro duriba wisden mukul duriba wisden pukul sopo zaidun zaid wa yudrobu lan lagi mukul sopo zaidun zaid wa ukrima lan wisden mulia ake sopo amrun umar wayukromu lan lagi mulia ake sopo amrun umar wal mudmaru lan utawi fa'il isim domir nahwu contohe kaulika pengucap siro duribtu duribtu wis den pukul sapa ingsun wa duribna lan wis den pukul sapa kita wa duribta lan wis den pukul sapa sira lanang wa duribti lan den pukul sapa sira wedok wa duribtuma lan wis den pukul sapa sira loro wa duribtum lan wis den pukul sapa sira kabeh wa duribtunna lan wis den pukul sapa sira sira wadon akeh wa duriba lan wis den pukul wadribat lan wis den pukul sapa ingsun waduriba lan wis den pukul sapa sira loro duriba wis den pukul sapa wong loro
waduriba lan wis den pukul sapa wong loro. Waduribu lan wis den pukul sapa wong akeh. Waduribna lan wis den pukul sapa kita.